Salajengipun para tamu ngaturaken sing rawuh nglinggahan kanthi raos ingkang merdika. Sakeparengipun ugi kalian Hanyrantu Kadang Pramuladi Pramusaji atur Suboto. Lumantasonipun Saka Music. Ugi katampi kanthi seperti yang kali. Nyidam satunggal langgam klasik mugia katampi kanthi suka bingin menggali sembah
aku bocah gunung gedangan gunungku ora susah kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon pepisahan karo kowe ra kelingan aku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku ugi sawetawis menika lumantar swanipun saka musik nderek bingah anggenipun Mas Dewa kalian Mbak Elsa pokoknya bagya mulya oleh omah-omah cukup pisan sak umur urip amin. Nadyan aku bocah gunung Bapak Haji Tarso pun sekecaaken kalian ibu ora susah ate nganggo yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggalke sliramu ra ora yen bakal kelakon pepisahan karo aku
Sembah nuwun Jeng Matur Fitri. suwun, ngaturaken wilujeng lelenggahan, wilujeng ideng ngateken, wilujeng ngamirsani saka musik memayu ugi lumantasanipun panjenenganipun Aditya Production Nindi Sukma kasumanggaken. galau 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 para priya langgae rada ado sawetara Mesa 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 goyang goyang guyung saja arep mundhut tuan lolo Sugatan ingkang sampun ngantor. Ya sambil jalan rapopo monggo nggih. Ingkang sampun pikantuk pasugatan sugata saparipun sumangga. Monggo kagem telas Rahati kangge raos ing mendika ning kene lho Nduk penak Nduk. Galau galau. Iya iyo Rama ono maling Resepsi
Mesa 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 Goyang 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 Saja arep mondo mriki mboten anu sampun pikantuk pasugatan Sinta Sintri